Wallahi wa barakatuh. Dolor. Iki lho aku ki masak, Lur. Lho. Iki lho. Nggih dendeng ragi, Lur. Nah. Yang mau pesan monggo tapi mohon bersabar nggih. Oh, ya Lur. Ora iso digawe banter-banter, Lur. Tangan iki mek siji ya, Lur. Tapi ning ngongkon uwong iki ya ora enak. Enak wis tak ngoni dhewe wae. Kalau nalang ngono lho, Lur, ya bukane kok Bandung ki medit ya engko nak ndak rapodo sing tak karepno ngono ki lho, Lur. Ngono. Wis ngene iki lho, Lur. Iki mek bumbu iki. Gula Jawa, asem, godhong salam, godhong jeruk. Nah, iki digeneni, Lur. Sik empuk dhisik. Ini lho, Lur. Nah ini disunduk nanti bakar penak, Bu. Sini ta. Wis gak apa-apa iki 750 iki. Yo mo. Bagi nang rene iki lho larang, Lur, sedih, Lur, Lur. Heeh, ya. Di Jerono Surabaya ini. Surabaya iki 100 wis oleh daging apik, Lur. Nang kene iki lho. 150 150 145 kacenge nang 5000, Mas. Anu di edang po. Oh, aku yo 5000 wae lho, engko kudu dawet tak warang ngono. Ora dikeki. Pikirku nek tuku 5 kilo, 6 kilo ki lak lodong lho 30.000 ta piro ngono. Ani ora oleh yo, wis orang remis ora oleh kok yo wis. Wis lho yo tak genenan sik, Lur. Heeh. Heeh. Ora cakak, Lur. Gaya apa? Nyakai weteng. Gayanya kayak weteng. Heeh. Hai kene diobong iki dadi duit, duit kae nggo ganjel weteng. Wah, yo gak yo wis kecak gak. Mangane ndek wetenge cok gede-gede men ra ganjel akeh. Ora ngono, kon keliru ngomong ngene ku. Weteng gede iki minandake iki celengane gede. Ngono. Tapi nyatane. Nyatane yo celengane iki madhok mebrene. Nah, mau cuman sehat. Nah. Tapi ibunya jarasa-rasa nang lemu iki ora ora sehat. Lho, lah kon sing rasakno. Nang aku sing rasakno aku rumangsa sehat tok. Ah, bawang ngomong aku gereng ayo wis aku buktine sik nggelek kayu kok. Lho, wong aku sik kuat ngangkat kayu. Ayo. Sehat tok. Sehat. Wong iki kudu duwe pemikiran sing pesimis ngono. Lho kok pesimis? Apa? Pesimis iki putus asa yo. Oh, putus asa ta? Oh, dudu sing pesimis berarti. Sing liyane kudune duwe pikiran sing positif ngono kuwi lho. Iya, bener ta? Yo. Aku sehat. Aku kuat. Ojo goro. Waduh, sakmono akeh kuat ora yo. Ora usah langsung diangkat. Dene kok nek ambruk berarti ora kuat ngono. Dene ambruk yo. Ora usah ngenteni ngono kuwi kesuwen. Dadi niki jek nek kuat ngono lho. Nah, tuh lo diangkat terus muni ambruk lah, yo, saya kuat lo, aku saya kuat lo. Rasa sandalan, yo sandalan itu ringkih. Padahal ya Lur, padahal ya kan. Ora usah ado-ado wis. Kene lo kayu lo. Kayu, ndukur kayu. Kok sak mono sebelah omah kayu, apa kok golek ado-ado? Rungokno. Kayu iki sing wis ditata, dijarno. Cek turu angler, dinggo sisuk-sisuk-sisuk, waktu iki sak dawa. Ya to? Lah nek kayu sono kono iku nek gandang dicukuki ora dinggo dhisik. Sisuk nek kecalungan udan, malah ora kena nggo masak, mah entek nggo pangan rayap. Kok mung durung dipanen tak pangan dhisik, kok ya kesuwen. Domen dolek kesel lho Lur adomen. Yo ora. Kayak gara pesenan kene wae cedek-cedek. Golek nganggur-nganggur bar diusungi. Kapan nganggure? Wong makmu ki ra seneng nganggur. Kok wong nganggure golek panganan, golek penggawean. Dulurku wae sing nanggone online kabeh tak kon pesen aku cek ra nganggur kok ya kok piye to. Mbok kon nganggur padake. Kok ki ra seneng nganggur. Nganggur ku tambah dadi penyakit. Kene nganggur gula darane tambah duwu. Oh ngono ya yo. Iya. Ora gerak. Lan wong sing gula darah dhuwur nek tengok-tengok wah tambah dhuwur. Darah mangkae to, aku sing pas mangan mangkae Lur. Nyawon lho kono blarak, kono blarak mule laporan. Ya, nang kono ana blarak, nang kono blarak Joko. Iya, Joko kae diklumpukke kae. Bagian lapor ya berarti ya. Iya, kan saiki aku ora kober. Nek aku kober ora kakek laporan, ndak bukune ora cukup. Ngene lho sing tak maksudno iku Lur.
Nah, wis nang longgo jenak nang kene. Sinambi ngoncek bumbu. Iki mangki sapa ngoncek bumbu tanggung jawab iki kelalaian Bu RT mangka ayak. Bu RT, iki bumbune kelalaian. Ora bok guyon. Mangki telur nang pasar iki mang tak kutiwul. Lho. Nalur telur. Tak mangan sik. Aku seneng tiwul. Iku tak entekno. Gatot tak entekno. Gat makan kok kok saithik. Enak ya? Lu gatot tuku tiwul seneng kulur. Kabeh ya. Tiwul digesek go aku gak tau mangan, gak seneng. Oh iya. Mangan sik tiwul kok Mas. Heeh. Ya ade dibangun ini tok seneng. Enggak, iki ayah Bambang iki gawe garane pacul. Sing tak cuplek kok wingi lho, Lur. Yang ngono man. Mencuk kleno. Tak pacul e kena iku langsung ceklek. Kena apa? Oyot. Oh, mbek oyot gedhe. Iki gak serundengi. Cek, iki sik sebagian kelapane. Sik akeh. Dilinge sik, Lur. Nah, Lur, iki serundenge wis mari sak mono akeh, Lur. Lho, sak tampa iki, Lur. Bayangke. Buayangke, lu iki daginge. Preko lur, wah pokoke sehat lur. Nah, iki daginge lur, digaringke ngene men ora mambu ya lur. Dadine iki ngene lur. Engko kok dipisah. Ha, apa kok dipisah? Kan engko ditimbang dhewe-dhewe lur. Nah nek sampean tak campur dadi siji, tak timbang setengah kilo sampean gelem mas gak oleh daging. Dadi men adil ngono lho lur. Kan kok ngene kok daginge iki ditimbang dhewe. Terus engko dikeki klopone iki dhewe ngono dadi men rata ngono lho lur. Sing dijaluk iki lak keadilan ah. Adil sosial. Ya ngene iki lho lur. Iki ngene iki engko nek iki nek ra garing lur, engko mundak mambu makan iki. Yo mbok menawa iki alat-alat empuk ngono kae karena yo soalnya digaringke ngene iki. Jane mono kan empuk Mas, nek dipangan basah kan empuk. Nah, dene digaringke tadi rada alat-alat empuk ngono kuwi lho tadi niku. Soale engko nek gak ngene mambu lur. Wedine iki mambu ngono lho. Nah, wis mari iki dendeng ragi niki wis mari lur. Karek gawe nek iwak asin goreng paru sak sik dawa sampe engko bengi santai wae. Jam 3 sen. Saiki jam 3 piye to setengah 2. Kowe iki ketok ora kok ya? Oh iya. Matane iki lho. Setengah 2 lur. Setengah 2 iki mangi. Ket mari isuk tangi jam 5 jethuk modon masjid langsung. Wis ra katik leren sampe seprene kae. Cak Bambang sampe takon benae kae lho. Mesine iku, mesine klopo. Mesine klopo. Tak kon ngrenovasi lur, dadine duduk BMX ku tok sing tak renovasi kowe. Yo iya tak renovasi. Oke. Cocote iki tak pindane mburi ngono kuwi lho Mas. Heeh, dadi mentra nyumpel. Mentra nyumpel lur. Mbutir. Oh, iki langsung logur ngene lho Mas, teleke. Mas tak klepone iku di sur iki langsung logur nelebok ngene. Gak katik mobil ngene, ngono lho Mas. Iya. Paham tak gak sik kowe iki? Paham. Ya wis. Yes. Nah lur iki wis mari lur. Iki mari ngene dikemas ngono. Adem jret langsung dikemas. Adem langsung dikemas tapi ojo pisan-pisan nek ngemas iku isih anget lur. Dadine kok nek isih anget iku ngringet ra iso metu mbalek medul meneh dadi ngiler. Jemek mambu. Makane iki ngenteni ngene iki mari ngene iki dikipas lur. Nah lur, lanjut. Jam piro bandung iki? Saiki jam 4 kurang seperempat. Seperempat. Nah, iki klothoke sik ket mateng lur. Iki masih bumbune sak kalu mangkae lho. Nah, saiki karek lanjut iki gorengi paru terus karo dibumboni. Engko bar ngene, kering tempe. Bar kering tempe sambel terasi. Isih antri dawa. Santai wae lur, nek omahe dhewe wae kok. Ah, tenang wae ora nyambet gamel kok londo wae kok bingung. Iki lembur sak bengi iki, Nguk. Ora apa-apa. Wis. Wong rong bar iki sik anak ya, Lur, yo. Tak tinggale nyatet-nyatet iki dhisik. Yo. Iki ngene iki bar tak presto ben empuk to. Yo di rajangi tutupi men ra dilaleri. Nah. Ini iki Lur dirajangi tipis-tipis ngene iki. Ku nek digoreng iku men pinuk. Ben cepet garing. Ben cepet garing.
pasang ini lur. Ribet. Dari rembes sampai saiki cantik. Satus ya. Satus rek. Mong sik rembes nek saiki sayu. Tuh. Wis karek iki nggongso. Iki rek bumbune paru. Bumbu paru. Mari ini Mbak Vela making iki lur. Mbak Vela mari ini making iki kan rampung, paru rampung, dan lagi rampung, waksin rampung, gak kurang. Kering tempe sambal klotok. Sambal klotok mana? Sambal terasi. Sambal terasi. Mari kan aku sik nutuk nang mana lur. Dendeng ragi. Tonggoku sing kepengin wingi lho lur. Mesisan iki. Mesisan digeratak dino iki sesuk wis iso ngevlog meh lur. Aku iki karo ngopo sik tak kejar-kejar iki memang iki nang iso ngevlog ngono lho lur. Karena nek wis ndarep ngene iki. Bayangno ta, vloge ya minggu masak ngene iki ngono lho gak sok sing liya-liyane. Bumbune wis mari karek iki dijegurno ya lur. Mleke. Cecet-cecet jangan keselak. Seneng keselak ora lur. Aku keselak iki lho. Sampai bingung leh. Ngindari beluke madem nang aku kena angin. Ini lur, lur. Enak lur, enak iki. Lur, ya wis ya lur ya, wis matur suwun, Bandung wis didelok sampai entek. Ya kudu sampai entek lur. Ngomong ngene iki ngerti dhewe lur, didelok sampai entek ya lur ya. Nah, wis cukup sampe nek video ne Banung, aja lali kunjungi anak-anake Banung kabeh ya lur ya. Adongakno dulurku nang dhewe nggone, muga-muga keparingan seger kuwi rasane adoh blaine parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.